Dados nyuwun pamunten niku kebijakan saking Ibu Kepala Desa kula Kemiji wonten mriki semenjak 2026 kemarin mulai Januari kula pun miji wonten mriki. Dados nyuwun pamunten mbok bilih kula dipun paringi tenger kalih mboke niku namung Yanto. Nggih nek cah nom mesti guyu nama paling dibuli enten TikTok nggih to. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat Wonogiri, berjumpa lagi dengan vlognya channel Wonogiri. Di malam hari ini kita lagi ada di rumahnya Pak D Supri, persiapan mau hajatan ya. Ini nanti ada acara taran-taran manten. Jadi untuk besok ini dari sini besan ke Bliting, kemudian dari pihak wanita itu nanti ada kesini ada tradisi paran-paran manten. Tapi sebelum dari pihak paran-paran manten datang ini tadi sudah diadakan acara apa itu kirim doa kepada para leluhur, tahlil sudah selesai tadi. Acara tahlilnya sudah selesai, hawane sumuk pada keluar. Calonnya nanti untuk racik-racik atau rampatan untuk hidangan para tamu dapurin yang kulon kae. Calon manten dredeg ora iki? Ya lah. Salune sesuk mak blekuk ngono. Bagaimana? Jaya ngaman? Oke. Ini daerah tengah niko nunggil kajat sana-sana sehingga dipun kasih besok yang saya terusan berlari doa niko mudani mbok ibu bumi berkori nafsu bumi bumi serta kan dipun terpegio bumi suci kan dipun tenemi bumi mulia yang kangge patus sadang terdo pak disuruh sahabat dipun bukeni mungkin tersampean gasa gampang ini pun patus sadang terdo sampai kucing akan satu berendeng
Ingkang saduhu wana ingkang mawas lebet pitutur ingkang sanget kawula pundi kunjuk dumateng para pangemban pangating praja mriginipun kunjuk dumateng Bapak Kadus Bapak RW tuwin Bapak RT sumrambah dumateng para sederek ingkang saduhu kawula hormatan Bapak para sederek ingkang kawula tresnani. Amur wakane atur saking kawula sumangga sesarengan kawula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng ngarsa dalem zat Gusti Ingkang Maha Kuwasa Yahweh saking sedaya limpahan barokah taufik sedayahipun dene punapa wonten ing alikanengan dalu punika kita saged pepanggihan wonten menika majelis kanthi kawontenan rahayu wilujeng boten wonten pampengan utawi alangan satunggal punapa. Allahumma amin. Shalawat dan salam rahmatipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa mugia tasih kalimpahaken dumateng panuwun-panuwun kita meningi Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi dumateng sedaya ahli keluarga sahabat sumrambah dumateng sedaya pendherekipun kalebet kita sedaya ing pantungan mugi-mugi kemawon kita sedaya kagulunga piantun-piantun ingkang tansah pikantuk kabejan wonten ing pagesangan alam donya ngantos ing delahan benjang Allahumma minangka tinalangi atur saking sederek kula saimin dalasan budak keluarga meninggih ingkang angka sepindah sederek kula saimin lumantar kawula dalasan tinsang panjenenganipun ngaturaken salam kawilujengan silaturahmi mugi-mugi anggenipun kawula pinangka tinalang atur sowan wonten mriki tansah mangke rahayu semanten ugi keluarga Bapak Supri dalasan saputra keluarga ugi sedaya para rawuh mangke rahayu wilujeng boten wonten halangan satunggal punapa. Allahumma amin. Janggep ingkang monggo kalih kawula ingkang sowan marang wonten dalemipun Bapak Supri ing mriki boten sanes kautus saking sederek kula saimin boten sanes sing dadi kinen paring cecala kunjuk dumateng Bapak Supri dalasan sedaya para bapak para nebu sedaya pilih anggenipun sederek kula saimin badhe angentas pitulus putrinipun ingkang nama Yesi ingkang pikantuk putra saking sederek Supri pundi sumber Pak insyaallah menika badhe kaijabaken benjang wedalipun kawistara jam 8 enjing pramila saking punika Bapak Saimin lumantar lesan kawula mawantu-wantu kunjuk dumateng sederek kula Supri dalasan kula keluarga Mas Adi utawi calon pinanganten kakung kasuwun kalarapaken wonten ing Dusun Jatisari Jinglong menika kawistara wedalipun jam 7 langkung 30 menit utawi setengah 8 sampun wonten dalemipun sederek kula Saimin. Ingkang salajengipun mbok bilih sanak sederek tiang sepah utawi sedaya pangombyongipun tiang sepahipun kadherekaken menika kala wau sampun paring cecala dhateng kula bilih piyambakipun nyuwun mangke bidalipun para pinesepuh utawi pangombyongipun menika mangke sabibaripun salat zuhur utawi kawistara wedalipun setengah setunggal. Ngoten nggih Pak nggih. Dados Bapak Saimin mawantu-wantu sareh dene wedalipun nggih rendeng pramila ing mangke kasuwun kanthi saestu mangke sabibaripun salat zuhur utawi kawistara wedalipun menika setengah setunggal para bapak, para sederek ugi Bapak Supri
kukuban menika saged rawuh wonten ing lalaten Jinglang. Makaten. Ingkang salajengipun ugi Bapak Saimin lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ampun pilih anggenipun Wisraya kula kaliyan rencang-rencang ing mriki tebih saking empuh kawula kirang sopan ngenani bab wicara unggah-ungguh minggahipun tata krama pramila kawula ingkang pinangka wakil saking sedherek kawula Saimin nyuwun agunging samudra pangsami ingkang saageng-agengipun. Mbok namung mekaten ingkang saged kawula aturaken pamungkasing atur ampun pilih ing mangke samukawis punapa kemawon ingkang makebukan kalian parapatan menika sampun cekap kawula dalah rencang kepareng lumangsir nyuwun pamit pandonga saking sedaya keluarga lan para bapak sedaya kemawon ingkang kula suwun sak wangsul kula saking sumber mriki dumugi dalem suwang-suwang mugi tansah rahayu wilujeng boten wonten pamangasan tunggal punapa. Allahumma amin. Wabillahi mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang saha lampun anggen kawula matur kawula nyadong samudraning pangsami panutup ngatur wallahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Katur dumateng para pemuda sepuh, para bini sepuh ingkang satu kula bektosi. Katur dumateng para bapak, para sedherek sedaya ingkang satu kula usugi wirungganipun sedaya utusan ingkang saking Jinglang Jatisari, utusan saking Bapak Saimin dalasan sedaya keluarga ingkang satu kula usugi. Saderengipun nyuwun pangapunten mbok bilih kula kepareng nyegek sawetawis anggenipun sami eca saged sowan pangandikan ya awit kula piniji minangka wakil atur saking kadang kula sepuh pun Bapak Supri telah sedaya keluarga kepareng nanggapi atur saking Bapak Saimin ingkang sampun katuraken wonten ing ajeng. Saderengipun kepareng kula matur ngambari malih sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken anggenipun ngujaken rasa syukur wonten kasok dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan katitik wekdal dalu punika panjenengan sedaya dalasan kula saged rawuh dalem mriki kanthi pinanggih rahayu wilujeng mugi-mugi nikmat barokah kula tansah tumandu dumateng panjenengan sedaya dalasan kula wiwit dalu punika ngantos sak lamin-laminipun. Amin ya rabbal alamin. Sholawat dan salam kita tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados panutan kita, panuntun kita. Mugi ingkang kita serantos syafaat miwah pitulunganipun benjang dinten yaumul pungkasan. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bini sepuh, para bapak, para sedherek sedaya, Bapak Supri ingkang sepisan lumantar kula ngaturaken sugeng rawuh sinarengan ageng panuwun menggara panjenengan sedaya ugi ngaturaken pambagya mugi kasekecakaken anggenipun pinaral lenggah kanthi margi-martikane penggalih. Wantene wekdal dalu punika mbok bilih Bapak Supri dalasan sedaya keluarga anggenipun nampi menggara panjenengan sedaya kirang samukawisipun langkung-langkung utusan saking Bapak Saimin wiwit saking papan palenggahan pasugatan kirang kupo kirang aruh so kirang nengsemaken ing penggalih panjenengan sedaya lumantar kula Bapak Supri nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lan ugi mbok bilih kala wau Bapak Saimin ngaturaken salam taklim lumantar kula sampun katampi kanthi sukarenane penggalih ing wekdal dalu punika mugi sedaya keluarga tansah cinangkung rahayu wilujeng wiwit dalu punika ngantos sak lamin-laminipun. Salam taklim mugi katur kundur dumateng Bapak Saimin dalasan sedaya keluarga. Ingkang salajengipun Bapak Supri ing wekdal dalu punika ugi ngaturaken ageng panuwun menggah cecala ingkang sampun katuraken wonten ing ajeng sampun cetha sampun wijang mbok bilih ing mangke
sedaya keluarga mriki namung nderekaken kemawon kanthi pangajap mugi-mugi sedaya kula tansah rumampah kanthi rancak lancar saha manggi kesaenan. Lan ugi mbok bilih ing mangke anggenipun badhe misuda kang putra-putrinipun menika dumawah wonten ing tabuh setunggal siang. Estunipun sedaya keluarga mriki namung nderekaken kemawon sendika dawuh menapa ingkang dados kekajenganipun Bapak Saimin namung kemawon ing mriki namung saged nderek dedonga mugi-mugi ngantos tumapaking gati ing mangke tansah pinanggih lulus raharja mboten wonten pambengan satunggal punapa sehingga ing tembe wingkingipun kang putra kekalih saged nglampahi kebyur wonten madrani Bebrayan Agung pinanggih kawilujengan ngantos sak lami-laminipun bilih mekaten. Lan ugi ing wekdal dalu punika mbok bilih pepanggihan ing wekdal punika dereng kacekapan samukaosipun pramila mugi kasekecakaken anggenipun pinalanggah kanthi mardu-mardikane penggalih lan mbok bilih ing mangke sampun kacekapan mbok bilih panjenengan sedaya wirungganipun utusan saking Bapak Saimin kepareng nyuwun pamit sedaya keluarga ing mriki wirungganipun Bapak Supri namung ngaturaken tebih saking raos panundung mugi lemah panjenengan sedaya wiwit saking griya mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak tansah pinanggih rahayu wilujeng tebih saking pringgo bayaning margi. Bilih mekaten nggih niki estunipun jane Pak RT Pak RW niku wong kula niku enten bikin nembe enggal. Kula niku enten bikin namung PJ Pak, mboten kok kadus wonten mboten namung PJ. Nggih nembe bodho niki nggih alhamdulillah wong antong niku tesih ganduli kula dadi ya obyuk dadi sak mbuh rasane wis ngoten niku kok ngoten. Dados mugi dados kawuningan wirungganipun Bapak Supri dalasan para pinisepuh kok bilih benjing mugi saged sentika dawuh menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Saimin dalasan keluarga bilih mekaten. Bilih mekaten anggen saged kula matur minangka wakil atur saking Bapak Supri dalasan keluarga kathah kekiran sakalapatanipun kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sagagahipun lan mbok bilih kirang jangkep anggen kula nanggapi atur ing mangke saged dipun jangkepi kaliyan wirunggan kanthi sakecanipun kula bilih mekaten minangka panutup atur wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan mangga. Mak ambilin. Iya iya. Matur suwun. Iya malah kok guling nih. Wae madang ping pira lah madang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Katur kunjuk dumateng para bini sepuh, para bapak, mirunggan katur dumateng Bapak Supri Kotrah keluarga ingkang tansah kawula bektosi. Saderengipun kawula matur sumangga kula dherekaken nunjukaken raos puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Kadite ing rikalen dalu punika kawula panjenengan sami saged jagong wonten mriki nuhune menggah undanganipun Bapak Supri Kotrah keluarga. Assalawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula panjenengan sami srantos syafaat munggah pitulunganipun wonten yaumul qiyamah ing mangke. Para bini sepuh, para bapak ugi para sinuman ingkang tansah kawula tresnani, ing mriki minangka rerambatan ngatur kadang kawula anem Pak Kang Supri kepareng ngaturaken menggah wigatos sing gati bilih panjenenganipun Bapak Supri kepareng badhe mula kramakaken Kang putra ingkang namipun Bagus Adi Permanto ingkang sampun badhe kepareng emah-emah wonten Jinglong pramila panjenenganipun Bapak Supri nyuwun donga pangestu murih rancakipun anggenipun badhe malakramakaken Kang putra. Para rawuh ki para bini sedayanipun ing mriki panjenenganipun Bapak Supri ngaturaken sugeng rawuh mugi kasekecakaken anggenipun pinarak lenggah kanthi eca sakeca sinambi jejagungan bilih dalu punika badhe ngreng-ngreng pedamelan anggenipun badhe anggadhahi ajat inggih menika ngunduh mantu bilih dinten Jumat kalian dinten Sabtu mekaten. Tim ingkang wonten dapur, ingkang wonten Jawi tentunya mangke saged sinergi bekerja sama ingkang baken gen lancar ngoten Ibu namungan. Wong tiang enten gene tiang mantu niku pun bola bali nanging menawi saged didamel sing radi dari ngoten. Kunci gudang Pak Parmun, Pak Tekad, Parang pitakon Mbah Tumiran, among tamu putra Pak Muji Gundul, Pak Wagimun, Pak Wagimun Said, Pak Slamet, Pak Sutris, Pak Yanto Bayan, Pak Muji Mbiting, Pak Suradi, among tamu putri Ibu Osin, Ibu Yeni, Ibu Semi, Ibu Ita, Ibu Yati, Ibu Wanti, Ibu Atit, Ibu Nurhayati, pengawas tamu putra. Alhamdulillah wa sallallahu Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Katur dumateng para bini sesepuh ingkang satu kula bektosi. Katur dumateng para bapak, ibu
ingkang sami rawuh dalam mriki ingkang satu kula sigi iki wirungganipun dumateng kadang-kadang kaliman yang satu kula tresnani ugi ingkang kula banggaaken. Nyuwun pangapunten ing mriki janjane kudu niki rembukan ning kon mene ular-ular iki apa wonten kula nggih dereng pathet paham. Nggih saderengipun kepareng kula matur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken anggenipun ngujaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan katite ing dalu punika panjenengan sedaya kula saged rawuh dalem mriki nuwuni menapa ingkang dados panjenenganipun Bapak Supri dalasan sedaya keluarga kanthi pinanggih rayu wijeng. Mugi-mugi sedaya nikmat barokah kula tansah tumanduk dumateng panjenengan sedaya kula dalu punika ngantos salaminipun. Sholawat dan salam mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita serantos syafaat dalah pitulunganipun bincanging dinten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para pinisepuh, para bapak ugi kadang kaneman ingkang satu kula aosi ing wekdal dalu punika mustinipun sampun kados padatan menawi wonten ingkang gadhahi damel margya putra napa tetakan napa-napa kemawon ingkang magepokan kalian napa niku ramen-ramen mantu niku mesti dipun wontenaken pembentukan panitia kecil. Menawi bahasane wong Kilenan niku Wonogiri Jatisrana mriku niku bahasanipun Kumbakarnan ngoten. Lah nek sing napa era-erane sakniki niki napa niki jenenge pembentukan panitia dudum gayan andum gawe ngoten nggih. King napa kok diwastani Kumbakarnan karena mengutip dari tokoh wayang yang bernama Kumbakarna. Kumbakarna niku nek sekilas niku mesti watake elek jahat. Cuma jahate niku mboten kok pripun-pripun. Dia niku dheweke niku eneke napa iso tekane mati tekane sedo niku mergo bela negara. Labuh labet marang negarane. Dados nyuwun pangapunten panjenengan dipun kempalaken andum gawe wonten mriki kirang langkung nggih labuh labete panjenengan dhateng lingkungan. Mestine ngoten nggih. Dados nyuwun pangapunten ing wekdal dalu punika Bapak Supri kepareng badhe mahargya keng putranipun ingkang kawastanan ngunduh mantu awit mriki kagunge. Lajeng dipun wontenaken pembentukan panitia. Kenging napa to gak dadak dikai pembentukan panitia awit nek mboten ngoten mengki panjenengan mesti iren mboten saged mlampah. Dados dipun bentuk dipun penak-penak ngoten niku enten sing bagian namung tamu, enten sing nurut banyu, enten sing gawe wedang, enten sing ngetokke wedang ngoten. Khususe kadang kaneman niku ke nek kula era kula jaman tesih enem niku cerai wong nom ki ngono kuwi ngoten. Nek enek nggone wong mantu iki mangkat dhisik dhewe, mulihe engko ya keri dhewe. Dadi sak tek liware wong mantu kuwi nek iso segala sesuatu niku pemuda niku harus ada di depan. Nek mangkat dhisik dhewe, mulih ya keri dhewe. Dados nyuwun pangapunten nek enten ngene tiyang mantu niku ampun ngantos napa gelas betatar, piring betatar urung dibalik-balikke sinomane wis ngalih, ampun ngantos. Sinoman niku ya bertanggung jawab. Jadi nek gelas isik betatar biasanya keri-keri kan wesel ngoten niku. Niku nggih tetep tanggung jawab dilebokke riyen. Perkara ning mburi kuwi nek sing isaina mboten baleni sesuk nek ngoten. Niku khususipun sinoman. Lajeng penahan-penahan mriki mungkin nek kula nderek mawon kalih mriki nek enten ngandong ngoten kula damelke napa damelke ngenggrengan sing ngenten mriku mulai saking pangarsa, paran pitakon, kunci gudang ngoten pun enten file menawi benjing wonten ingkang badhe ningali saged kula beto mboten napa-napa. Benjing melih nek enten kegiatan ngeten iki. Terus kaitanipun kalih penahan niki nyuwun pangapunten.
wiwit dinten malam Jumat ngantos dumuginipun dinten Setu niku Pak Supri dalasan keluarga mriki niku pun borong kali panjenengan nggo sareng-sareng gadhahi tanggung jawab. Dadi mengke lancar lan botene sae lan botene anggenipun Pak Supri nyambut damel niki niku tergantung kali panjenengan sedaya. Lah nek jenengan niku arep gawe eleke Pak Supri saged mawon, pokoke jenengan butuhe dikongkon ora makan pun. Ning Pak Supri kan pun tenggene jenengan nalika atur-atur niku pun borong kali jenengan. Dados nggo sareng-sareng gadhahi tanggung jawab. Elek lan apike anggenipun Pak Supri gadhahi damel niku kantun panjenengan sedaya. Nah, niki didamel penaan wong mantuke elek apik dirembuk tangga. Iswa dirembuk niku dirembuk sing apik. Lah ngoten niku. Syukur bagi enten mriki mlakune penak mengke ditularke kalih tangga teparone. Kae lho ngene Pak Supri mlakune penak. Dikek tambahi niki ngoten. Niku langkung sae. Terus niki wau kan wonten sing dereng kecatet, dereng keserat wonten mriki. Niku mesine wonten. Mboten seduwaya kok dicatet ten mriki mboten. Mesine wonten sing dereng keserat wonten mriki. Niku nyuwun tulung murih sedaya niku mlampahi sae kek sekeca. Niku panjenengan golek nggon sing repot. Ampun golek nggon sing penak. Nek nggon sing repot ngendi to? Oh nggon sing repot sanggan, ayo digruduk bareng-bareng. Gruduk-gruduk rampung. Nggon sing repot ngendi? Nggon isa-isa, ayo digruduk bareng, gruduk-gruduk rampung. Ngoten niku. Dados nyuwun pangapunten ingkang dereng kapenak wonten mriki niku langkung saenipun langkung prayoginipun mboten ateges njenengan mboten digunakne peh ora ditulis ya terus aku ora tulis ya paling ora kanggone mboten sedaya niku pun dipun digunaken dados ingkang mboten kaserat ingkang mboten kapenak niku jenengan padosi nggen-nggen sing repot kados usung-usung beras kados tapen beras sadaya niku nek terah jenengan mampu jenengan lampahi mboten napa-napa wong sedaya niku murih saene murih lancare. Nek lancar niku jenengan nggih penak. Nek mboten lancar niku jenengan mboten penak. Ning lancar lan mboten tergantung panjenengan sedaya. Enam niku diken meje wonten sumber gentosi Pak Kayat. Nek sing seneng kalih Pak Kayat niku mesine dadi ganti nyapo kan ngoten. Dados nyuwun pamunten niku kebijakan saking Ibu Kepala Desa kula ken meje wonten mriki semenjak 2026 kemarin mulai Januari kula pun meje wonten mriki. Dados nyuwun pangapunten mbok bilih kula dipun paringi tenger kalih mboke niku namung Yanto. Nggih nek cah nom mesti guyu nama paling dibuli enten TikTok. Nggih to? Nggih. Menawi ngetrene nama tren niku cepuk. Dados biasane nek Mas Puguh, Mas Dewa niku Pak Puk. Blas ora ning apa-apane Pak Puk ngoten. Ngoten. Pun derek kantun jenengan nyeluke sketsane sing pundi pun monggo. Napa damel Yantone napa damel cepuke kula siap-siap mawon mboten napa-napa. Mbok pilih niku nggih. Saking kula kadang-kadang sakalepatanipun kula nyuwun pangapunten. Akhiripun bila taufiq wal hidayah waridha walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula pundharaken dumateng majelis monggo. Nggih matur nuwun Pak Kadus pun paring bimbingan dumateng warga 26 dan 36. Tentunya menika sing dereng di aturne menika bilih lekasile nyambut gawe. Lekasile nyambut gawe niku dinten Jumat mangke sampai dinten Sabtu. Terus bilih mangke wonten ing malam Senin panjenengan katuran rawuh mriki malih ingkang saperlu badhe pembubaran panitia terus ampun ngantos mboten dugi awit menika Pak Supri tentune nggih ngengen panjenengan rawuhipun di malam hari Senin ngoten nggih. Terus intine pembubaran panitia tenten kalih
kalih sungsumpan cara jaman dhisike.